kedadian wujud temong paksi palungguhan iki ndonga bebarengan supaya entuk kasuwargan ing besuke kunci surga nduk ya kunci surga Miftahul Jannah monggo cok dados
ing donya uripe mung watara mula padha sungkema ring Gusti kang maha kuwasa anut piwulang suci sarta pituduh agama sembah nuwun ya sak desa tenaga kerja kula mila mangke kula nyuwun gending kutut manggung versi Bu Kesi. Nah nggih katur sedaya para perangkat lan karyawan kula matur nuwun saking Pak Bandi ya yo gandeng iki lagu klasik tur dawa Slendro Menyura iki didhisikake ning sing nembang aja Bu Kesi dhewe kudu ana regenerasine upamane sapa nadyanto Pak Pantoyo Pak Lurah kira ngersake bintang tamu ning iki tak tambahi dhewe ya kuwi genduk Lintang Kairo saka Kediri wah ngono ya Lintang Timpuh kaya ibu Timpuh nah lek ngono terus keju sampean kok nah apa yang pengen rada dhuwur njajal anu iki dingklike heeh nah lek kurang dhuwur jukune dingklik nggen tamu kono kae ayo nggih nah sugeng dalu Bu Kesi Sugeng dalu Pak Dalang Cahya Kuntadi wah ya alias Ki Dalang Goib ayo ngono kuwi yo srepek sik Bu Kesi sing nyindeni ya Menyura yen Bu Kesi apik lumrah wong dosen saiki genduk Lintang jajal mbagekne sing padha lenggah ayo sampean kondang sinden santun nggih dadi tata krama tata basa mesti apik ayo nggih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bapak Ibu Waalaikumsalam nggih wilujeng dalu dipun tepangaken nami kula Lintang Kairo Bapak Ibu nggih kula kelas gangsal SD kula saking Karangdinaya Kopong Kediri Pare Bapak Ibu nggih ingkang gerah panu kadas kurap kutu air nggih napa niku Bapak lah mie korek ngoten sampean kaya bakul jamu lek ngono kuwi ya nggih ta Bapak nggih ning ra apa-apa apik terusno Cahayu nggih terus piye terus sampun oh nano bareng tak lone bakul jamu terus sampun bocah sak ungkus kaya ngono kaya wis kondang ayo kelas pinten ta Nduk kula kelas gangsal SD Bapak nggih kelas gangsal SD Bapak nggih mbok rasa ngangge bapak terus ngono lho nggih nggih gangsal SD bapake namine sinten asmane Muhammad Kusnun Muhammad Kusnun nggih ibuke sinten Kristinawati sampean kok pinter nyinden bapake Dalang sanes lho pengrawit sanes yoga sanes seniman sanes lha apa tukang golek wedi sanes lha napa sadean ayam oh sadean ayam njur apa ndoke apa ayame sing di apa didol ayame Bapak ayame nggih oh iya ayam apa ayam sorry mboten semerep oh ora perlu sampean ora perlu ngurusi pitik ya sementing sampean nyinden sing apik ora perlu ngobar nyinden mlebu ning kandang pitike dideloki ora perlu ya nggih ibuke sinden sanes lho budayawati sanes seniwati sanes lha apa tukang derep sanes napa penjahit nggih oh dadi lek enek ayam kulite suwek terus dijahit karo ibumu ngono ya iya mbahe mesti sing seniman mbahe mboten wonten Mbah Putri nggih mboten Mbah Kakung mboten lah kowe duduk turun seniman kok iso nyinden iki sebabe apa nggih remen nguri-nguri budaya Jawi Bapak oh dadi orang mikir duit ya Nduk ya mboten luar biasa elok sing tak gugu rembugmu ya dadi upamane engko ora disangoni aja sambat ya ora entuk protes ya nggih niku kahanan kahanan piye kok mencela-mencele jare nguri-uri kabudayan maksudnya kahanan piye upama ora diparingi karo Bu Kesi ngono piye upamane
Nggih. Nggih mboten semerap Bapak. Mboten semerep. Nggih. Oh, nggih. Sampeyan ra perlu ngrembug dhuwit nggih ta. Saru diniati belajar sing pinter, nggih. Sampeyan ra perlu ngrembug babagan dhuwit. Wedine karo Bu Kesi ora diparingi kebangetan lho ya. Ra ketang nggih tuku pupur ya Nduk, lumayan 75 ya Nduk ya. Nggih. Iya luar biasa. Yo diwiwiti alon-alon. Ayo. Bu Kesi wis kondang sinden Kutut Manggung, saiki njajal karo digabung kolaborasi karo generasine karo anake wedok ya kuwi Lintang Kairo. Oh iya, yo Lintang sik, Nduk. Ya sampean sik, ya. Petek anake bakul pitik kaya ngono suarane kae. Rendho. Masya Allah. Karo para penonton, para pamriksa sampean mau digeploki. Nggih. Ngerti sebabe? Napa? Sampeyan kok dikeploki karo penonton ngerti sebabe? Mboten. Mergo sangat mengapresiasi, sangat apa kuwi jenenge antusias, seneng atine krungu karo suarane sampeyan. Nggih. Mosok ora matur nuwun karo penonton. Nggih, matur sembah nuwun sanget nggih Bapak Ibu. Nggih. Nggih. Awit sampun ngeploki kula. Napa? Awit sampun ngeploki kula. Awit sampun ngeploki kula. Nanging apa arti tepuk tangan? Apa arti tepuk tangan? Apabila tidak ada saweran. Apabila tidak ada saweran. Ora guyon ya Nduk ya. Nggih mboten. Wis tak anggere swara apik aja kare 100.000 kecekel kowe. Lho. Nggih Lintang. Nggih. Gede banget iki. Tidak sembarang uang iki. Engko kangge sampean. Nggih. Ngono kuwi. Alah. Pak, ya Allah, bojoku kok kreatif men ya. Kok pek apa piye, Nduk? Oh, gedek. Ayo. Terus, Nduk. Ya. Paraku warane nek arsa ho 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 muni bocah ajaib lah iki. Ayo kelas 5 kok kaya ngono. Yo saiki genti mbok-mbokane yo. Ayo. Yo lah. Mboke maksude. Aja sia-sia to. Karo aku jaman sik pacaran biyen, saiki biyen ketok apa, saiki ketok apa. Biyen nyeluk aku Mbak Kesi sayang. Saiki Mbak Mbok. Awas lho nang omah ra tak paringi kapok. Sampeyan aja kleru lho Bu Kesi. Mbok. Simbok to tegese. Lah, itu adalah nama panggilan orang Jawa asli. Wah, leres. Jadi zaman saiki ngundang wong tuane ibuke mamah ngono ki janjane kurang apik. Api ya simbok utawa ibu lah. Nah, zaman saiki mamah, malah cara saiki anak-anakku nyeluk gurune Miss malian. Miss Ambar, Miss Ira ngono kuwi ya ampun. Ayo kuwi tenan. Malah Miss sih saiki. Ayo. Yo Miss Kesi, yo ndang.
Nduk Lintang. Nggih. Ibu Kesi suarane piye? Jujur wae. Nggih sae. Yo genah lek saene sae sing piye ngono lho. Nggih cenggok-cenggoke suwae Bapak. Oh nggih ya Ibu, ngono kuwi ya. Cengkoke sae. Sampeyan favorite sinten to? Sinten favorit? Nggih Bunda Sukesi Rahayu Bapak. Bunda. Nggih. Kaya akeh men to celukane. Mbok Bunda Miss. Iya. Saiki anak wedok ngono kuwi ya, Nduk. Nembangane, Nduk. Anggung manas ha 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 Sik nun sewu Nduk, gelangmu ki apa to Nduk kuwi? Napa niki? Napa niku? Nggih gelang Bapak. Ngelek mundhut teng pundi? Dateng wayangan. Oh teng wayangan. Nggih. Nun sewu, regane pira? Nggih niki 4.000 Bapak. Ya ampun. Sindeng kondang suarane apik, gelange 4.000 piye to Nduk? Ora kepengin nganggep gelang sing emas ngono kae. Nggih sampun gadah dateng griya Bapak. Ora dipamerke ya Nduk ya. Mboten. Lah kuwi sing jos ngono kuwi. Aja niru sinden-sinden sing ya. Kuwi angger gelange anyar diluk-diluk kukur-kukur kaya mak krompiang ngono kuwi. Tenan lho tang Lintang nang nggenku enek. Nggih Wong tuku napa? bumbon gelange Nggih. anyar. Dadi bumbone diolak-alik krempiang-kremping ngono ki terus. nggih. Delalah bakul bumbone iki ya duwe Pripun? apa mas-masan ning digawe untu. Ngono ki enek. Lah pamer dhisik sing tuku bumbon ki ya ki pira ta bayame sak unting pira sawine le seger krempiang-kremping ngono gitu. Nggih. Akhire saka gregeten bakule nyaure gandeng untune iki lak emas. Nggih. 900. Kabeh do pamer ora. Iya. Ning perlu dicontoh sampean ngono kuwi ora perlu angge mas-masan. Kaya sampean Nggih. Mbak Umi barang ya gelange mung bolah. Nek lek sinden liyane lho kaya ngono. Mencirit kabeh mencorong kabeh mergo kae iki monel. Ayo. Ngenyek ora. Apik. Nggih. Yo, Bekasi ganti. Yo. Ayo. Saiki sing manggakne anak wedok ya Lintang. Monggo Sampeyan yo nate suarane gerok nate.
Nggih nate Bapak. Lek gerokno tanggapan mboten? Nggih pripun nggih ningali keadaan Bapak. Wo, lek pas ra duwe dhuwit ya tanggapan ngono ya. Oh iya ningali keadaan. Apa-apa keadaan. Iya, Demen tak jawab, Nduk. Engko ning Nganjuk tanggal 18 saged mboten nggih ningali keadaan, Bapak. Apik yen gerok leren ya, Nduk. Ora ngunjuk es to? Mboten. Alhamdulillah. Gorengan mboten to? Mboten. Wajan panci mboten nggih. Nah nggih, ampun didahar niku panas nggih. Iya. Terus Nduk, sampean Nduk, terus Nduk. Manggung Mimik sik mboten? Mboten. Mboten, nggih istirahat riyen gentos Miss Casey. Ayo. Monggo Miss, ayo. Mitra Kang mi lenggahipun para pamreksa sedaya. Nggih, wilujeng Bu Kesi. Ayo. Yo, angkat sik Bu, sampean dhisik Bu ya. Bengi
jas kaya ngono kuwi. Sik, lha sing sebelah kono gur guyu tok ra melu yo piye? Khusus sing sebelah kono, Pak. Ayo, Pak D, Mbok D, ayo ditanggapne wayang karo Pak Lurah, ayo. Khusus sebelah kono, sinden pitu yuk, kono yo, ngono yo. Jiro lu. Iya. Aduh, terima kasih. Elok, Mbok D sing ngangge kudung luar biasa yo, untune kari loro. Nggih, panjang umur Mbok D nggih, panjang umur. Sabar giat momong putra wayah, ngoten nggih. Ampun nesu lho nggih kula gojeki. Nggih. Ampun rabi melih nggih. Ayo. Bu Kesi lanjut ya. Kon dhuwur, Bu. Miner Hatta kutute Pak Lurah. Nah, ngono no. Kutute Pak Lurah makan Putri makan Putri Pur iki nggen angel sampean wani Nggih, insyaallah Bapak. wani ya Nggih. nggih mergo ki minir ayo jajal coba kaya apa lek sampean iso tenan dikek bonus Bu Kesi 100.000 ayo iki dipendet. Matur suwun Bapak. Iki go pisan apa ora? Mboten. Mboten. Nggih tumbas mboten payu nggih. Nggih. Nggih, ngono. Ya saiki genti dicontoni ora perkara iki kok pornografi ning pancen cengkoke kudu kewek, kudu milangoni. Ya. Aduh, Bu Kesi ya. Aduh lae Pak Dialang Nduk lintang ya sesuai dengan karaktermu. Aduh ayo ya Aduh
wong ganteng. Alah. Ya tresna, ayo. Supados selarene saya semangat, saya sregep le sinau, kagem penonton nyuwun tepuk tangan untuk Lintang Kairo. Nggih, matur nuwun. Dibacotake anak wedok Umi Hafifah. Ya, iki ana pundutan podang kuning Nah, iki gandeng sampean ratune podang kuning, lah sing ngaturke sampean mesti sangat trep menjiwai. Iya, ya. Diri ya. Ya dibawani sik ya. Nadyan wujud temong paksi nane halus manis nangsa golek isi podang jenar ibu bunga nyanding bisa dadi Oke, lanjut podang kuning Umi Hafifah. Ya. Isu awan ning omah wis rasa uyunan golek sing tak sayang
Ayo dijak jaran ra gelem dadi yo ayo. Elok Umi Mania. Terima kasih. Gelang kalung yo. Mbak Uun, ayo Febriandari yo Un. Yen bangsane tembang-tembang seger kaya ngene Uun pas. Duduk berdiri deh ya. Sugeng dalu Mbak Uun. Wilujeng dalu Bapak. Nah iki tunggale sing anu mau tuku sayur mau gelange lho kaya ngono. Wah. Asline jenengan nyemoni kula to. Kok nyemoni pripun? Alah, yo. Ora apa-apa, tegese sampean iki menikmati hasil kerja sampean le nyinden ben bengi ditumbasne gelang karo apa kuwi ali-ali. Wah, iya. Niki rada gatel niki. Lap. Iya, ngono kuwi. Wis ora apa-apa, mumpung sik Februari. Heeh, kok apa sok poso mending entek kabeh ya. Lebur dadi gula teh ya. Ning tak dongane ya iso nyimpen ya. Amin nggih. Niki mboten payu kok tugel kancanan. Lah sebabnya apa? Turene monel. Ora mungkin seorang sinden kondang monel mboten mungkin jenengan niku mesti. Kula wau mung gojek niku mesti mas-masan. Ning mesti enten dasar ada latar belakang kenapa kok seorang sinden Uun ngagem mas-masan sing mompior kaya ngono. Alasane napa? Alasane? Nggih pengen mawon. Loh, itu bukan jawaban yang akademis ngono kuwi. Niki termasuk nyelengi Pak Yoyo. Nyelengi. Nggih. Oh, dadi sak mangsa-mangsa lek ra dhuwit ya tetep. Nggih, sak mangsa-mangsa kathoke anu hubungane apa mas-masan karo kathok iki? Nek anu iso nggih tuku kathok. Oh, iya. Itu kathok sak kentange ngono ta? Iya. Mbuh. Iya elah luar biasa. Jan ya ngono kuwi tegese sampean sebagai seorang wanita menit keluarga kanthi apik ya ngono kuwi. Tegese bojo nyawang sampean mompior ya seneng. Ketok le apa ngopeni karo sampean ling ngragati karo sampean. Nggih no. Heeh. Sing tengen kok ora ngangge gelang sebabnya apa? Dereng gadah. Oh, dereng gadah. Nggih wingi nembe kadol. Oh iya, ya ora apa-apa to Mbak Un, ora apa-apa. Jan. Jenengan pengen numbasne to? Nun, asing jenengan tumbasne napa? lah ketemu pirang perkara aku kok nukokne sampean. Lah mbok menawa ngesakne sisih eneng sisih kok ora eneng. Lah sampean karo Bukesi gelange akeh sampean kok aku nukokne. Bukesi lho ora tau ngangge apa-apa. Kuwi lek pengen ngangge kalung tak kon kalungan kempul kok malan ayo. Kae ya siji 6 juta kae ora. Nggih, ngoten niku luar biasa. Iya kena. Kok dadak ngen gelungan dikeki kembang ngiwonengen. Ayo. Aksesoris. Biar cantik. Kok dadak ngiwonengen ora kiwa tok utawa tengen tok. Mungkin nek sisih tok mungkin sering ngeten. Oh iya. Nggih. Apik. Ngono jan-jane ora mung kembang apa kuwi jenenge? Kembang napa nih? Mawar nggih. Mawar ngoten nadyan to plastik. Ning janjane apine dikumpliti enek kembang kemangi terus enek capare iku digrujuk sambil pecel dadine wis kari mangan ngono lho. Makasih. Un nggih. Nembang Mbak Un nggih. Nggih no. Ah iya, nggih no. Mosok ajeng adan. Adan ki ora gampang lho, angel lho. Napa nggih? Angel, pernapasane kudu landung, kedale kudu cetha. Sok-sok luwih angel adan tinimbang nyinden. Oh, ngoten. Lek adan ra entuk saweran, nek nyinden malah sok-sok entuk saweran. Oh, nggih pun kula nyinden nek ngoten. Ha iya, sampean adan ra mungkin gelang kaya ngono kuwi. Ha iya. Nyapa to gelang iki rebukan. Aku anyel kok, kancane sepi kabeh gelange mompior ora. Aku imbuh. Lah ya mula kae tok-tok lara pamrih men disumbang wong pirang-pirang. Mboten yakin ya. Jenengan ora percaya ora. Lara tenan ya Mbak Un kae ya. Mbuh,
Monggo nyanyi mawon nggih. Muga-muga tansah pinaringan sehat. Amin pangestunipun Pak Yoyo. Iya. Enten bapakne mboten ta gelang kalung? Mboten gadah. Mboten gadah. Mboten enten. Oke, langsung mawon. Oke, ya. Buka celuk. Oh, no. Ayo. Ojo adan lho. Ayo. Kalong sing tak tampa nyelingake jamane semono Awas. nalika pinjen tresno aku nganti
nggih sami-sami. Wah, jan elok. Sangat berkarakter. Dasare ya Mbak Uun iki kejaba piyayine pancen ya cantik, lelewane iki jan luwes temenanan. Ya, bisa membawakan diri jumbuh karo lagu sing diaturke. Tur ya mumpuni nduk ora mung gelang kalung, tembang-tembang tradisi Semarangan ngono wis apa iki jenenge di luar kepala kabeh. Ha iya, tegese pancen ya profesional tenan. Elok.